Ora bisa duweni. Andane kok bose panik parah ya. Keluarga besar Madiun, monggo Bude. Monggo Bude. Bose panik, bose. Panik, panik. Oke gini. Oke meneh. So. Kerasan Pak Erwin. Sing tak sayang. Monggo. Asik-asik seman-eman yen ngas liya kang nyawa. Iya. Iya. Mencok neng apa kekancangan tak rindik sono kaduan sarwi ngoceh dheweke ngalih pentroan. Ayo Dik. Kalau kae tak sawang mbok aja ngece. Odang kuning agawe pikirku komeng. Slewet ireng tak sawang tambah manis. Bebunga yen aku nyanding sliramu. Siap sel, ditunggu ya sel. Mas Tresno kendali. Keluarga besar Madiun. Ada Upin Ipin, selamat malam Mas Upin Ipin. Nawan. Bang Sutar Loper. Iya. Sutar Loper. Iya. Pak Dekan ini biasa beksan mas, tayub. Nah, Pak D bojo negara jauh.
Pak di datang sini Pak di Kani beserta Bude Sari Par Bude Sari Par Bude Sari Par Besan deh, Pak Besan ngadeg. Ayo Rene, ayo Pak Camat, ayo Pak Camat. Ayo, diramekke yo. Ngadeg. Ayo Pak Bambang ngadeg. Ayo rono. Nah, kita akar para besan nih. Iya. Oh mae sungguh deh. Ya Mas. Ratulit rasa yang Sor, Lejina sor. Lek muji sor, Pak RW. besane 50.000. Besane 50.000. Ora apa-apa ngadeg sik. Iki dicicil. Joget sik. Ayo ngadeg sik. Dicicil. Aduh komedion. Apa iki? Bodo negara wet joget. Ayo. Wis dicontoni karo warga yang baik iki RW Ayo, kudu Mas. ngadeg. Apaan? Tak pecat to dhewe iki iso. Kok petel apa ora? Nganti Pak Camat. Seker bisa nyawang sangat bisa tapi rejo tapi rejo Terima kasih. Bambang. Tapi urung. RW ini urung. Ayo Mas. Bu Lulu. Ayo ngono.
Allah. Mbok Februari aku fisik. rada. Oh ngapain, Gok? Iki biasanya diplekudon tentean loro. Podangkune apa ra Cer? Apa dangkune? Podangkune apa sing ngelem? Podangkune ngopo? Iki mang jaren jaluke Roro Jonggrang. Ya wis le wae. Jonggrang podangkune iso. Arep ngasih mahrib aja leren. Arep ngandhe pinter organ kowe. Wo, lha kok. Oh, ganjel kok ganjel. La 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 jos. Nyota kei. Sekolah Cina. Prabu
teng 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 matur nuwun. Paradise, paradise, paradise. Siap paradise. Siap lek. Iya. Asik. Joget dulu, joget dulu. Paradise, paradise. Yo yo yo.
Lanjut.